dadi siji boro-boro ditonggoni rasane wis ora seneng gayane wis ora seneng kesiksa rasane badan sampeyan wis ora eman kanggo masyarakat Kuningan Majalengka sing bintang citra nada Bapak Rusmani Mama Ratu Ayah Rafael Ayah Krisna Katono Kakek Kang Rohmat Kong Ana sehingga saya tidak dapat ngaji ini kan batin yen wis ora suka antara kening wong tua ibu puji sing ana ning Hongkong kang enok saknit di Minangkabau kula dhewe kula kan ngerti sampeyan wis duwe tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka laraning atine laraning pikire lara segala galane lagi durung jadi siji emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk lang diupui selalu disayang-sayang sampeyan wis ora eman masih kangge Papai Dembung Papai Dimas Mimi Aleta Papai Aleta sing dua Jaya Mulia Kang Ato Bos Ganda Wijaya Kang Wartani Bosnya Kang Ayi Kang Radia Bos Komor karo kekasih hati senajan kakang duwe rabi karena kula cinta tetep dilakoni tapi
Dimas, Pape Dembang, Pape Aleta, Mimi Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani, Bos Ayu, Kang Ani. Puja cuma gawe sengsara, ora nyangka sing ora diduga sampai
sebagai berkatan baik. Balung jagung pribasane dukakan rasa duka ning sampeyan. Yen bengi pengene mengkat gluyuran kulani umat dewe kan. Yen wis suka ngomong terang-terangan, yen wis cinta antaraken ning wong tuwa. Wong rumah tangga ketemu pada gedene, kula wong wadon sing penting weruh berese. Menimbang sun ditele-tele wis bagai berkatan tangan rasane ning ati, sayang masih jadi lagi. Sampeyan kaya beli duit, pikiran masih pengen demenan. Rasa duka ning sampeyan, yen bengi pengene mengkat gluyuran kulani umat dewe kan.
bos Malaysia, bos Singapura, yang punya isi Putra Wakapur. Sekian kulane ngerti sampeyan sering nyakiti, senenge cuma sewengi, apa sih cinta lo kasih. Buat yang keluarga Gioman, keluarga Bapak Kurdi, berbagai buat yang punya sapi pilkada, Jenny, buat yang bos BP, buat yang keluarga besar Wak Armadi, Kimira. Sekian kulane ngerti sampeyan sering nyakiti, senenge cuma sewengi, apa sih cinta lo kasih. Papai Rehan, Papai Dembang, Papai Aleta, Kanggo Dil Bos Bolen. Yen bengi kelingan bae, angel digawat turune, demening wong lanang sing wis ana rabine, pengen ketemu aduh isin mareke. Kang Ato Bos Ganda Wijaya, Papai Dimas,